kami masyarakat Temanggung, titip awak, titip nasib, mugi-mugi nginjing nek pun dados bupati, janji-janji wajib ditepati. Bareng kula urip teng Menayu, kula ngertos wonten tiyang Anjang. Kula nek wangsul pengausan, sengaja kula tumbas roti bakar. Kitongko tepalih kula. Kadang sami ngendikan, nek Nganjang niko noto nimbako, noto ni soto. Mature kadang sotone mboten patoso. Kadang regine niku nderek kulaan. Cara Cilacap niku embret. Embret niku dados buruh. Senajan mboten kagungan tanah, mboten kagungan kebon, nanging ibu-ibu sampe ndalu kadang subuh pun sami wungu. Kula wingi nderek nyicipi belajar Nganjang. Jebule teng Temanggung niku senajan diwastani kota kretek, nanging justru kadang petani niku masalah regine mbako. Entah dukon derek sinten masalah regi tembako. Mula kami Pak Bowo, Pak Fuad, titip awak, titip nasib dados petani teng Temanggung. Kulo cerita ngeten iki karena kulo nggih belajar rekoso kawit alit bareng sumerep tangga tebalih mboten namung Menayu teng Bulu. Kados ibu-ibu mriki nggih ngaten to, Bu? Nah kene kulo salaman kali muslimat Candiroto mak kerasa kaya salaman karo parut. Nembe niki acara politik niki kula sampai mberbes mili. Karena saestu nembean mawon kula ngaos kali calon bupati kalian wakil bupati secara langsung dados kan nopo ingkang diraos teng masyarakat teng petani Temanggung mriki. Saestu mugi-mugi ganti ontene calon kita, kebanggaan kita saking Temanggung nomor urut kalih kalian Bapak Haji Bowo, kalian Pak Fuad, mugi-mugi Temanggung tambah makmur, Temanggung tambah maju. Napa malih nek sumerep calon bupati kali wakil bupati kok sarungan kan adem nggih Bu, nggih. Berarti beliau-beliau niki backgroundnya santri. Nek backgroundnya santri pernah rekaos ngerawasaken ngaji, ngertose rekoso lewong golek ilmu, insya Allah makin nek impun dados, insya Allah mboten semena-mena nggih Bu, nggih. Ditongake sedaya hajate Pak Bowo kalian Pak Fuad saged hasil dipun paringi berkah makmur. Amin Allahumma. Keluarga besar Forkom Pinjam Kecamatan Candiroto ingkang kula mulyakaken, wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa, Desa Krawitan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bopo Sukmoko selaku kepala desa, Desa Krawitan ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama MWC Kecamatan Candiroto, Ranting Krawitan, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama ingkang tansah kula mulyakaken. GP Ansor MWC Kecamatan Candiroto, Rencang Banser ingkang kula hormati, lan sedaya keluarga besar Karang Taruna, santri putra, santri putri Madrasah Diniyah Krawitan. Saya minta tepuk tangan dulu niki santrine Madrasah Diniyah Krawitan niki, fa insyaallah berkahipun Allahu yarham al-mahfulah
panjenenganipun simbah ke Haji Muhammad Urodi bin Haji Umar ingkang putra nggih punika Bapak Haji Fuad Hidayat. Mugi-mugi saged ngrasakaken perjuanganipun almarhum, saged menggerakkan pendidikan baik secara formal ataupun non formal, pendidikan sekolah napa dene pendidikan agama langkung maju malih tengene Kabupaten Temanggung. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'ala Nabi Muhammad. Niki acaranipun acara ngalap barokah ugi birrul walidain keluarga besar bapak calon wakil bupati Bapak Haji Fuad Hidayat ingkang pun rawih kalian langsung calon bupati Bapak Haji Heri Wibowo. Lah niki menawi cerita haul kula badhe mboten cerita politik, wong kula mboten dikontrak, mboten nampi wuwuran nggih mboten kula. Wong niki kula nembe dados wong Temanggung. Ning kula badhe nyampeke bilih menawi onten pepatah mengatakan buah jatuh tak jauh dari pohonnya, berarti anak niku nggih cerminannya orang tua. Nggih to, Bu? Menawi yoga putra kok mirip-mirip wong tuane, niku diwastani buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi nek mirip banget karo wong tuane, niku buah jatuh sepohon-pohonnya. Ternyata yang namanya kepala daerah, kepala desa, namanya orang tua, niku digambaraken kados tongkat. Kula ambali sepindah malih, niki ngaji serius ora politik mboten, derek langkung niki. Bu, namanya wong nek wis dituwokke kepala daerah, kepala desa, wong tua, niku digambaraken tongkat, digambaraken tongkat. Lah ayang-ayang bayangan niku nggih tergantung tongkate. Menawi tongkate lempeng, nggih bayangane nderek lempeng. Tapi menawi tongkate bengkok nggih mboten usah maksa bayangane lempeng. Wong tongkate mawon bengkok kon maksa-maksa bayangane lempeng. Semanten ugi kepala daerah, namanya seorang calon bupati, calon pemimpin, masyarakat niku ya tergantung pimpinane. Nek pimpinane jujur, masyarakat nggih makmur. Tapi menawi pemimpine mawon mancla-mencle, nggih mboten usah meksa masyarakat ken lempeng, wong pimpinane mawon mboten saged lempeng. Mula kula nyampaikan ngeten niki kedah warga masyarakat Krawitan insyaallah nderek bangga. Ternyata panjenenganipun Mbah Krawit, tiang sepuhipun Pak Haji Fuad niki adalah salah satu tokohnya Temanggung ingkang saged derek babat alas, bahkan kagungan santri bangun madrasah diniyah tenggene Krawitan. Berarti yang namanya buah jatuh tak jauh dari pohonnya, onten seorang pimpinan ingkang leres-leres berangkat dari tiang sepuh ingkang sae, fa insyaallah sak dzuriyah putra-putri nggih nderek tiang sepuhe alhamdulillah. Namanya tongkat niki adalah digambaraken pimpinan, bayangan niki kados kula jenengan. Mula menika ngenjang Pak Haji Heri Wibowo kalian Pak Fuad, pimpinan niku digambaraken genteng. Genteng cara piyayi Krawitan mriki napa? Gendeng. Lho kok jenengan guceng ta, Bu? Niki kula tanglet tenanan, saderenge lanjut tak operator sound system nyun bantuan swanten ehone niku pun icalaken sak wetawis pangapunten ingkang kathah.
Amargi kita ngaos ting pendopo niki malah nek ngangge eho suantene mboten patoso jelas. Ngapunten Pak operator niki sound sisteme sae sanget kula mboten nami dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Matur nuwun Pak operator mugi-mugi sound sisteme tambah laris. Rezekine sing murah berkah barokah. Amin Allahumma. Bawa niku nginjin nek pun dados bupati koyok dene gendeng. Pak Bawa koyok gendeng. Ini nambyonten to. Calon bupati kok dipadake gendeng ya bu. Niki nggih gambaran. Kalau Pak Bawa nginjang dados bupati koyok gendeng, kita masyarakat niku tiangnya, tiang coro Cilacap niku saka. Cara mriki nggih wong anyar teng Temanggung Bu ora ngerti cara mriki saka cara Cilacap saka Pak Bowo nginjing dados bupati koyok gendeng kita masyarakat dadi sakane gendeng ngendikan karo saka kok saka enak ya manggone ngisor. Ana udan ro kudanan, ana panas ora kepanasan. Deloken ki aku lek dadi gendeng. Ana udan kudanan dhisik, ana panas yo kepanasan dhisik. Repot meneh. Cacah santri kadang nek nakal mbalangi gendeng karo watu bocor-bocor pisan aku. Mula sampeyan sing ning ngisor ki padha manut-manut diatur, wong aku gendeng ning dhuwur ki tugase ngiyubi jenengan, begitu kata gendeng. Apa jawabe saka? Ding gendeng. Mumpung dereng dados bupati. Saka ngendikan, ding gendeng. Yo pancen bener sampeyan manggon ning dhuwur aku ning ngisor kiyuban. Aku ning ngisor aku danen ora kepanasan. Tapi kan sampeyan iso manggon ning dhuwur aku mbiyen saka sing ngangkat. Ora urusan amplop nang ngene aku. Ngapunten. Sale kula niki mboten model kiai politik, Bu. Kula senajan teng luar daerah utawi teng pundi mawon, senajan sing kagungan hajat ya sing bayari aku duwe hajat kepingin dadi bupati ya kudu disentil. Nek ora disentil iso tuman kebablasan kan bahaya to, Bu. Gendeng iso manggon ning dhuwur tapi kan saka sing ngangkat, betul, Bu? Leres, Pak. Mula kenapa kula nembe ngucap calon bupati kali calon wakil bupati kula mbrebes milih. Sak menten kathahe lho, Pak Heri Wibowo, Pak Fuad, ingkang tresna kali jenengan. Mboten namung titip swara, tapi titip nasib kedepannya mau bagaimana. Nggih to, Bu? Nggih. Biyen pas kula sak derenge dados tiang Temanggung, Bu. Kula nek arah badhe teng Semarang niku, nek badhe lewat Ambarawa, kula kan lewat alun-alun aku batin. Kira alun-alun apa Blumbang? Nek ngene aku pinter kampanye ya Bu ya. Setiap kula muter teng Temanggung ki alun-alune kok ngendi ketutupan wringin kabeh. Kok kaya Blumbang ning Cilacap. Nek tenggen kula Cilacap Blumbang niku pinggirane tanggulane pun tanemi wit gandul kates, Bu. Dados Blumbange ra ketok ngaten niku. Lah kula nek mbatin lewat alun-alun Temanggung kok alun-alune kaya Blumbang. Mula salah satu motonya Pak Heri Wibowo, Bowo dadi bupati alun-alun didandani. Ini ngene iki bayarane tambah biasane.
Yakin Pak, aku ceramah niki nembe kula niki terjun teng politik tenanan niki. Melu kampanye niki ora diwarai mertua ora, Pak. Aku ceramah niki ngomong dhewe ning niki kula mboten nderek janji-janji kula namung justru ngenjing kula bakal nagih janji kula. Wong insyaallah kula rencanane ku nggih kepengin urip ning Temanggung. Dados tanggane jenengan. Pengin kula ngraosaken bener-bener cuacane Temanggung nembe 5 wulan langsung pilek kula niki. Sak priki lek pilek. Mula kula saestu mboten kula niki teng oposisi nggih mboten. Kula nglawan Pak Bowo nggih mboten, justru kula niki adalah salah satu orang yang ngesuk nek pancen Pak Bowo, Pak Fuad dados bupati dan wakil bupati, justru nek wonten hal-hal sing kirane kirang pas kula sing bakal nagih janji. Jenengan ngrewangi kula ta, Bu? Nggih. Nek nganti melenceng sithik langsung slentik mawon nih Bowo. Cocok ta, Bu? Dados niki lah kula namung badhe cerita bilih namanya pimpinan niku sangat-sangat mempengaruhi masyarakate. Tibarate tongkat bayangan niku kan kantun derek tongkate. Nek tongkate lempeng ya masyarakate derek lempeng, tapi ya rasa meksa masyarakate ken lempeng nek pimpinane mau mboten saged lempeng. Pramila kula cerita ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kok seorang pimpinan niki backgroundnya santri, jenengan rasalah milih. Mergo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendikaaken santri adalah orang-orang yang sukses di masa depan. Diamini to? Amin. Terlambat. Nunggune kedangan nggih. Orang munggah-munggah ngumpuni kula nggih dugi mriki gasik jam kalih. Nanging Pak Fuad menika ngendikaken Mbak Mumpuni istirahat ngaso rumiyin. Niki kersane ngaose radi adem, cuacane radi mendung-mendung ngeten. Kula nggih nembe wangsul saking Palembang panci. Dados niki wingi ketularan bojone kula. Ya biasa lah Bu Au. Kados Mbah Kyai Yakub ngendikaken nek angkatan-angkatan radi meriang-meriang nggih. Benten nek angkatan darat ngono kita Bu. Nek tentara pemali Pak Banser tentara langit niku meriang yo jarang. Tapi niki jenenge tiyang istri alhamdulillah kula nderek sowan niki saweg mbobot ugi. Mugi-mugi kaparingan berkahipun lan kramatipun Mbah Krawit, kramatipun berkahipun masyarakat Krawitan. Kula nggih sing sehat panjenengan nggih sing sehat ngantos pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Santri ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani orang yang sukses di masa depan. Allahumma. Mergo santri niku dingendikaken teng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, pertama sampun pirsa lan ngertos dasare ilmu ulama. Saya ulang. Santri niku pun belajar ilmu ulama. Nahwu, shorof, hadis, tafsir, fikih, nglothok niki pondhasine wong urip. Mula nek ana tiyang sepuh kok ternyata kagungan calon mantu kok mantune santri, ora usah mawi cilik ngati. Hari ini kita dihadapkan oleh masyarakat milenial yang ngapunten sangat memandang sebelah mata kali santri. Malah ana sing ngucap lah mantu kok santri isane mung gedadar gedodor sarungan trok. Anak wedoku kok dipek karo santri yo ngesuk mung dipakani kitab yo repot. Lho jangan salah Pak. Piyai kakung kok empun ngertos dasare agama. Niki tanggung jawabnya ketika jadi kepala rumah tangga empun mboten patoso terbebani karena contoh tiang estri kok haid datang bulan orang ngerti bab thaharah, suaminya ingkang tanggung jawab dumugi akhirat Pak. Tiang estri setelah melahirkan kok enggak tahu apa itu mandi wiladah. Mandi wiladah niku mandinya seorang istri yang habis melahirkan. Kok suami orang ngajari
pihak keluarga suami mboten derek ngerewangi ngelingaken, maka suami dan pihak keluarga yang tanggung jawabnya sampai akhirat niku disuwuni. Bahkan ngendikane Mbah Soleh Darat teng kitabe, nganti ngurusi tali pusere bayi iki tanggung jawabe wong lanang. Tali puser lho Pak, niku nganti sing tanggung jawab adalah seorang suami. Mula banggalah ketika panjenengan kagungan putra mantu, nopo malih putra kandung kok santri. Berarti masalah bab keagamaan, urip terjun teng masyarakat sudah punya pondasi. Alhamdulillah. Santri pirsa ilmul ulama, fakih niku nggih cepengan. Yang kedua, ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, santri niku wong-wong sukses di masa depan, sebab namanya santri telah belajar siasatul mulki. Napa niku siasatul mulki? Melek dengan keadaan zaman. Mula kenapa Mbah Krawit niki adalah pencetus madrasah diniyah khususe wonten ing gene Krawitan mriki, karena Mbah Krawit niki pirsa santri niku kudu mengikuti zaman. Nek santri kok mboten mengikuti zaman, loh bahaya, kita hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Mu ngerti ngilmu fikih tok, orang ngerti keadaan zaman nggih membahayakan. Luwih-luwih terjun teng politik tapi ra ngerti ngilmune agama. Loh, iso-iso apa bae dipangan? Aspal diuntal, besi dileg, semen diuntut, jembatan dikerikiti nganti kadal diuntal. Niku naik pejabat pemimpin ora didasari ilmu fikih, akhirnya menghalalkan segala cara. Mula kenapa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sampai menjamin santri niku wong-wong sukses gemilang di masa depan karena ngertos ilmu ulama, fikih dasar pondasi agama, siasatul mulki melek dengan keadaan zaman. Mula kenapa teng Kabupaten Temanggung Pak Fuad Genderek acara pengaosan rutin majelis taklim karena beliau nggih backgrounde santri. Pak Heri Wibowo putra putri mondok teng pesantren kabeh, tepuk tangan dulu dong. Manut-manut naik kampanye kon keprok ya Bu ya. Senajan beliau menika calon bupati, putra-putrine nggih mondok pesantren kabeh. Lho dikirane wong tua niku nek mondokaken putrane dudu santri. Santri sebab rukune wong ngaji wonten 3. Sepindah santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Namanya wali santri niku justru support system yang utama. Mula kenging nopo namanya madrasah, namanya pondok, namanya pesantren hanya sekedar wadah. Halo. Pesantren niku wadah, isine niku tergantung bahan asale. Mula maaf nek ana bocah kok nakale luar biasa dilebetaken pondok kok tesi nakal, niku dudu salah gurune. Kudu dipirsani asal usule. Pripun wong tuane tiyang sepuh antuke modali putrane, tak tanglet niki. Bu. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf, ibarat wudhu tapi ngangge banyu yo. Kinten-kinten wudhunya sah napa mboten? Matur nuwun wis direwangi mikir kula. Dadi ora mikir dhewean. Malih tak tanglet. Bu. Pake. Nembe belajar ngucap pake karo bojone kula. Untung Cilacap mboten wonten pake. Bapake ngaten. Nembe niki belajar. Pake. Assalamualaikum. Badhe nyuwun tanglet niki, Pak. Putrane ngaji teng pesantren. Sae napa mboten, Pak? Sae.
Tapi antuke biayani putrane teng pesantren kok dari hasil mindahi patoke tangga. Nggih mboten saged Pak mencetak anak soleh-solehah. Karena tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Mula Gusti Allah nggih ngendikaaken innallaha Gusti Allah niku sak temene paling cinta kali menungso ingkang saged njogo kebersihane, baik bersih ing pikir, bersih ing manah, bersih ing badan, apa malih bersih rejeki. Karena ternyata apa yang kita makan niku mempengaruhi sifat dan kepribadian sak dinten-dinten. Sampai Kanjeng Nabi titip pesen dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan makan barang haram niku menjadikan atine mati. Jangankan yang haram, Jeneng Nabi sampai ngendikaaken wong kok kebiasaan makan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram yo ora. Remang-remang. Samar-samar. Ora cetha. Contoh barang ora cetha, nemu pelem. Oh, niki dikei contoh ya. Piyai krawitan niki memang murah senyum. Barang syubhat niku barang ra cetha, contone nemu pelem, nemu pelem peleme Pak Fuad. Wah, meneh kok. Sik jenengan iki guyu-guyu pelem apa? Kok peleme Pak Fuad? Wis parah kuyai krawitan meniki. Niki kula cerita saestu nggih gambaran Bu. Bene fakih niku ya tersampaikan kali jenengan. Nemu pelem, peleme Pak Fuad. Jenengan pirsa niku tanah-tanahe Pak Fuad. Peleme ya wit peleme Pak Fuad. Jenengan nemu njur dipundhut jebule dugi dalem tanpa seizin dan tanpa seikhlase Pak Fuad niku pelem didahar teng jenengan. Jenengan sami mawon dahar barang syubhat. Halal ora, haram yo ora. Ibune sebelah kiri karo ungkang-ungkang batin. Ih, tapi kan anu nemu mumpuni. Niki penyakite wong Indonesia. Nek nemu barang nopo mon ngucape rezeki anak soleh. Niki sing dados penyakit, kawit kapan wong soleh mangan barang nemu? Loh, ngapunten niki ketinggal sepele, Pak. Tapi niki nggih dzuriyah keturunan kita selanjutnya. Soale ngeten. Cara anu niki kula minggahkan mangke niki setengah sekawan. Berarti mangke mandap jam pinten? Jam gangsal. Berarti salat asare setengah 6. Oh, modele piyai krawitan. Ya wis ora apa-apa, resiko ditanggung bareng-bareng lho niki. Bu, tenggene kitab I'anatut Thalibin, kula ceramane iki yo nganggo dasar ora mung kampanye-kampanye tok. Sekedap nggih Pak Bowo, Pak Fuad nuwun sewu, nggih. Niku mangkene iki nembe peleme Pak Fuad. Peleme Pak Bowo mangke. Kok repot meneh mbahas pelem. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tenggene kitab I'anatut Thalibin, nemu barang niku dibagi dua. Nemu barang yang expired durasinya niku panjang, kali nemu barang sing durasi expirednya pendek. Contoh, nemu barang ingkang masa durasi expirednya panjang, nemu dompet. Nemu dompet. Jare kitab I'ana nek wis ana identitase mah langsung kantun di paringaken kemawon pun wonten identitase tanpa onten rasa golek pamrih.
jaluk sangu mergo wis nemu mboten usah mawi. Tapi kok ternyata diparingi kanthi ikhlas niate sing kagungan dompet niku sedekah pun tampi mugi-mugi dados barokah. Nangi kok nemu dompet dipadosi mboten wonten identitase. Cara kitab Iana niku ken diparingi pirsa kabar penemuan dompet tenggene peken pasar. Soale lambe-lambene wong pasar. Krungu kabar mesti langsung nyebar. Lah sakniki wonten WhatsApp, wonten Facebook, media sosial bareng dikabarake teng medsos jebule tetep mboten wonten ingkang ngaku. Satu tahun berlalu tetep mboten wonten ingkang ngeklaim. Mergumpun satu tahun mboten nonton sing aku, maka yang nemu dompet boleh menggunakan isi dompet kangge kemaslahatan. Ning dengan catatan wis digunakke kanggo kemaslahatan, senajan satu tahun telah berlalu kok setelah satu tahun sing duwe dompet ngeklaim niku kagungane piyambake. Maka yang menggunakan niku isi dompet nggih kemaslahatan wajib mengembalikan sejumlah uang yang telah digunakan. Kok mawi ngoten? Nggih, soale dompet arto niku saged bertahan lebih dari satu tahun. Mula nek nemu barang yang durasi expirednya panjang niku konsep saking kitab Ianah mekaten. Benten mangli nemu sesuatu kok durasi expirednya pendek. Contoh niki, bakul tahu tempene tiba. Bakul tahu Si. Tiba cara mriki napa? Gigal. Kaya basa Portugal mriko nggih. Gigal. Si bakul tempe, tempene gigal. Ha kuwi bener ya. Tapi nek bakul tahu tempene gigal ki tempe apa? Ya salah kula. Ya berarti kakwe si menungso dudu malaikat si ono salah. Bakul tempe, tempene gigal. Sing nemu tempe Pak Bowo. Wis ora pelem meneh saiki tempe soalnya. Ngapunten nggih Pak Bowo. Anu tak tang lecak derenge lanjut. Tempe niku Bu, durasi expired dari waras sampai bosok niku bertahan pinten dinten? Tiga. Niki masalah pertempean. Ibu-ibu mesti langkung paham. Biasa masak tempe to Bu? Berarti durasi expirednya tempe niku dari waras ke bosok 3 hari. Oke. Pak Bowo nemu tempe. Karena beliau adalah memang seorang pejabat yang amanat. Nemu tempe niki njur langsung dikabarake lewat media sosial teng masyarakat dengan caption ki tempene sapa? Hari pertama tidak ada yang ngaku. Hari kedua dengan caption yang sama disiarakan teng masyarakat tetep boten ingkang ngeklaim. Sampai hari ketiga pun tetep boten nonton ingkang ngaku niku tempene sinten. Akhirnya Pak Bowo njur maringaken niku tempe kepada Bu Denti. Soale sampai menjelang detik-detik bosok iku tempe tetep butuh nonton ingkang aku padahal wis dikabar-kabaraken tenggene masyarakat. Akhirnya tempene diparingaken kali Bu Denti ketimbang mubadir. Ketika dimubadiraken dijorke mon ndak masalah, beliau Pak Bowo pun ndak dosa. Tapi ketimbang mubadir akhirnya dimasak menika tempe kalian Bu Denti jur didahar kali lare-lare santri. Nopo hukume niku tempe penemuan dimasak kemudian didahar? Hukume halal, sah dan boleh. Kenapa? Karena menjelang arep bosok iki tempe. Dados halal. Ketika mubadir dijorke mon nggih sah. Tapi ketika menjelang boso kok njur dimasak nggih pun sah halal ndak dosa. Tapi ternyata boso dina ketelu
dino kelima bakule tempe ya gue Mbak Yayu. Sing de tempe Mbak Yayu. Bakule tempe niku Mbak Yayu tindak tanggene Pak Bowo. Pak Bowo. Ki tempe ning ngge. Jenengan nemu tempe ku asal dahar. Lho, jare sinten ku asal mangan? Niki pun nonton buktine tanggene caption WhatsApp. Sudah saya siarkan ke masyarakat kok. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga tetap mboten nonton ingkang ngeklaim niki kagungane sinten. Maka menjelang bosoke nembe kula masak didahar kari lare santri. Ora bae Pak Bowo. Aku njaluk ganti rugi kok. Mergo ngerti syarat nyalon bupati kan modale akeh. Buah kulit tempe njaluk ganti rugi. Tapi Pak Bowo tidak ada kewajiban ganti rugi cara kitab i'anah. Kenapa tidak ada kewajiban mengganti rugi? Karena expirednya empun kelewatan. Oh masa expirednya tigang dinten kok dino kelima njaluk ganti rugi. Ora bae Pak Bowo, aku tetap njaluk ganti rugi. Pak Bowo boleh menjawab gantine yo kaining blumbang. Blumbang sing ngendi alun-alun. Kampanyene tenanan ki Pak Bowo. Saking pintere lek mikir aku tepuk tangan dulu dong. I mikir ngono ki dikira angel, angel, Pak. Mula nuwun sewu di Indonesia. Kalau menuntut pemimpinnya untuk jujur niku rada susah. Soale napa masyarakate mon kadang mboten kadang katai mboten jujur kok. Nun sewu, kula pernah ngaji teng Taiwan. Ora usah takon ngaji ning negara Taiwan nganggo basa apa? Xie-xie. Wo aini. Ni hao ma. Ma hao ni. Dalam pun timbali ngaos teng Taiwan. Maaf-maaf niki, di luar kontroversinya negara Taiwan kados tongapunten presidennya melegalkan hubungan sesama jenis, tapi kalau belajar kedisiplinan teng Taiwan. Jebule teng Taiwan, Pak. Ono dompet gigal teng pinggir mergi. Kok seminggu teng mriku nggih teng mriku mawon. Mboten mungkin geser apa malah berkurang isinya. Kenapa ngaten niku kok mboten sami milik kali barang ngaten niku? Karena teng Taiwan itu punya konsep hukum yang kalau nemu barang sesuatu tidak langsung dilaporkan ke pihak berwajib, maka yang nemu disebut yang nyolong. Contohnya ten, jam 8 esok nemu dompet, lah jam gangsal sonten nembe dilaporaken teng polisi, lebih dari 5 jam kok mboten langsung lapor ke teng pihak berwajib. Berarti lebih dari 5 jam yang nemu niki ada indikasi kepingin memiliki niku barang. Soalnya lebih dari 5 jam. Datang Indonesia maaf-maaf ngapunten. Ternyata negarane muslim 88% kita agamanya Islam, tapi ngapunten ingkang kathah kejujuran niku malah mboten ngangge kitab-kitabe wong Ahlussunnah Wal Jamaah. Padahal teng kitab i'anah niku malah konsep Taiwan hukume niku pun kecantum teng gene kitab i'anah Tutolibin, gene ku teng kitab i'anah Tutolibin nemu sesuatu hal tapi ora nono wektu ngurusi niku kagungane sinten, maka jare kitab i'anah cukup niku barang temuan dipun pinggiraken, digeser dari pinggir jalan ke bahu jalan, tapi lek mindah tidak pakai tangan tapi ken pakai suku. Ibu tahu suku? Samparan. Pirsa samparan? Sikil. Basa Indonesia ne kaki. Basa Cilacap foot. Cilacap orang barat. Cara Cilacap sikil kuwi foot. Cara basa Cina cutang. Dikei ngertos kok ya. Jadi kata kitab i'anah Tutolibin masalah fakih wong nemu dados ngeten jenengan tindak tenggene acara muslimatan. Tapi pun kesiangan wektale mepet kok nemu dompet teng pinggir mergi, aturannya kan nemu langsung disampeke karo sing kagungan. Tapi menawi kok sampe madosi sing kagungan sinten perkorone dawa, maka jare kitab i'anah
cukup digeser dengan kaki dari pinggir jalan ke bahu jalan. Kenapa kok ngangge suku? Jare kitab i'anah ben ngesuk teng akhirat kita tidak dimintai pertanggungjawaban. Soalnya nek mindahe ngangge asto, mindahe ngangge tangan, mesti tenggene pikir niku batin. Iki dompet kok antep tenan ya? Jangan-jangan ki dompete calon bupati. Kandel soale. Ha mesti pun mikir ngaten niku modele. Pun mikir antep mawon niku sesuk teng akhirat disuni pertanggungjawaban. Mula kenapa jare kitab i'anah saking disipline masalah bab rezeki yang masuk ke dalam perut kita sampai diatur. Nemu sesuatu tapi tidak ada waktu untuk ngurusi, maka cukup digeser ngagem suku dari pinggir jalan ke bahu jalan. Dan ternyata konsep di negara kita Indonesia dereng saged ngangge kitab-kitab ahlu sunnah wal jamaah yang bahkan 88% kita nikah agama Islam. Padahal teng negara-negara lintune, wah hukum masalah kejujuran luar biasa. Contoh kecil, tenggene Jepang menawi kok sampai pejabatnya ketahuan korupsi, amangka langsung dihukum dengan cara ditembak mati teng Jepang. Lajeng teng Taiwan, ketahuan pejabatnya kok korupsi, maka dimiskinkan sampai 0 rupiah hartanya, dan kemudian KTP-nya niku dapat silang merah 3 dan tidak boleh melaksanakan perjalanan ke luar negeri. Tapi kenapa di Indonesia kok ternyata oknum koruptor pejabat begitu menjamur ketika korupsi? Karena teng Indonesia longko sing diwedeni. Kenapa? Karena teng Jepang wedi sekali korupsi ditembak mati. Teng Taiwan wedi korupsi karena sekalian ketahuan langsung digantung mati. Tapi teng Indonesia kok tetap menjamur pejabat podo korupsi karena teng Indonesia wis disumpah ketika dadi pejabat di bawah kitab suci Al-Qur'an, tapi bareng wis dadi pejabat tetap korupsi karena teng Indonesia Al-Qur'an bae ora diwedeni. Mula kenapa kula menyampaikan hari ini, senajan kula niki nun sewune antuke ngaji ketinggal koyok kampanye, saya niki justru kepingine Pak Bowo kali Pak Fuad backgroundnya background santri, ngerti hukum. Soalnya nopo, pemimpin kok orang ngerti bab agama, orang ngerti dasar ilmu ulama. Wah, iso jadi pejabat sih ngopo, badi untal koyo kulo cerita. Contoh kecil hukum tang Indonesia ibu. Sing korupsi kok 300 mawi triliun mawon lebih. Lah 300 kok triliun. Bayangke bu, kita kadang meriksani barang duit 1 miliar mohon kadang ora pernah berwujudnya kados nopo nggih pak. Lu korupsi kok 300 mawi triliun. Bahkan di penjara niku cuma 3 tahun dan dendanya niku cuma 5.000 rupiah. Wingi sing rame teng Denpasar Bali, ada seorang petani pak yang ternyata antuke nandur tanaman niku diserang kali hama. Hamane ngene niku landak ibu. Dan jebule niki petani mboten pirsa, niki hamane niku lain daripada hewan hama lain. Mergo piyambake niki mriksani ada landak mangani tanamane, jur landake niki ditangkep, dikandangi, jur dipakani. Ternyata dari pemerintah setempat dugeni tenggene daleme petani. Ternyata niku landak adalah landak Jawa yang menurut undang-undang dilindungi. Sing akhire niki petani sing nangkep landak 4 ekor langsung dibetot teng kejaksaan, dijatuhi hukuman 5 tahun penjara kali denda niku sampai puluhan juta rupiah. Setelah viral nembe saged dibebaskan gara-gara nopo? Harusnya menawi pejabat pemerintah setepatnya niku bijaksana dikasih sosialisasi niki kewan-kewan longko. Jenan nggih jarang meriksani petani, tapi niki teng undang-undang adalah dilindungi. Barang siapa menangkap berarti dia niki termasuk tersangka. Akhirnya nembe gara-gara viral dibebasaken. Sing korupsi ngantos 300 triliun ditangkep KPK mung cengar-cengir,
digowo di borgol ning polisi malah ngasih sarang heo. Kenapa? Jangankan rasa malu, takut pun gak punya rasa takut. Wis korupsi 300 triliun karena wau ngendikane Kanjeng Nabi, wong kebiasaan mangan barang haram atine mati. Jangankan punya rasa takut, malu pun gak punya karena wis kebiasaan dijejeli panganan haram. Niki kula matur teng mriki ndasari Pak Bowo kali Pak. Sapa? Ya. Nek wis cerita serius bab ngaji ngono karo sing amplop ya lali aku. Soale critane cerita hak niki kula, mboten cerita kampanye meleh Pak. Kula cerita hak niki. Menawi seorang pemimpin kok ora ngerti dasare agama niku sangat-sangat berbahaya ketika jadi pemimpin. Mula santri adalah orang-orang yang sukses di masa depan karena harus tahu ngilmune fikih rumiyin. Nek wis ngertos fikih harus melek dengan keadaan zaman. Mau ngerti fikih tok ora melu melek keadaan zaman. Loh, kita akan jadi bonekanya orang-orang yang punya politik busuk. Maka ya namanya santri nek wis didasari ilmu ulama, wis didasari ilmu siyasatul mulki melek keadaan zaman. Maka santri ngendikane Syaikhul Qadir Al-Jilani, yang tidak mungkin dimiliki oleh yang bukan santri adalah pelajaran hikmatul hukama. Saya ulang, hikmatul hukama, ngilmu priatin. Wong nek wis pernah rekoso, sesuk nek ketika pun sukses ora mungkin nyak-nyake karo wong sing rekoso. Nggih to, Bu? Tapi wong kok enggak pernah rekoso, ya ora mungkin belani wong rekoso. Selain apa enggak pernah nyicipi rekoso. Lah santri teng pondok niku rekoso, Pak. Kalau hari ini ada orang tua yang menginginkan pondok pesantrennya makanannya ngangge catering, bajunya nganggene laundry, disentik mboten pareng. Loh, yo kelewatan ora konsep ngeten niku namanya pesantren. Ketika kula mbiyen awal-awal teng pondok yo nelongso kula, Pak. Ora nelongso piye nyung batin. Ya Allah. Jebule kene dadi santri kaya bebek. Tiro-tiro dipakan dicacakan kangkung. Sego sebagi digrumut bocah rolas. Pancen bener masakan paling enak cagalam jagat royo ki masakan e mak. Mulaku jaluk kabur tenanan aku sering bantah ke romonge mak. Karo ngendikane pak emu kemuka bapak ibu diparingi sehat panjang umur. Ben sesuk aku bali saka pondok iso nyicipi gangkunge mae. Loh, dikirane wong tuane ora nelongso ketika bab anake teng gene pesantren, lebar salat mesti kengetan putra. Nggih to, Bu? Lebar salat mesti diadhe Fatihah karo ndonga, ya Allah. Ki anakku ning pondok urip opo ora, ya Allah. Lagi ning omah mangkat sekolah nek ora didulangi ora mangan. Mila malanang pondok kon ngumbahi sempak dhewe ya. Bareng sambangan tiang sepuh tuwi putrane teng pondok kaget. Anake isine koreng karo gudeng. Lah niki sing dados masalah teng masyarakat hari ini. Santri kok korengen, santri kok gudigen, bukan pondoknya sing reget. Bukan karena santrine sing ora gelem adus, tapi niki adalah satu tirakate santri. Mula santri teng pondok nggih pun biasa poso. Poso dalail bilaruh, poso nyerowot niku jenenge lare santri. Senen Kamis ul kecil jenenge santri. Mula koreng gudik niku adalah satu priatine bocah. Lagi wong tuane nek modali putrane ngirim, pirsa ngirim to, Bu? Pirsa ngirim jenengan kadang diutang-utangke karo tangga. Nggih to, Bu? Berkahe nek putrane teng pondok ketika jenengan utang niku saged diijazahi. Halo. Niki konsep gurune kula. Gurune kula niku asli Ngadirejo. Pondoke teng Bolong mereka teng kene Darul Mutaqin. 9 tahun teng Darul Mutaqin teng Bolong gurune kula ngendikan, "Kalau putrane teng pondok jenengan utang niku bisa diijazahi." Contoh, ya Allah, niki yogane kula ngaji teng Tegal Rejo. Kok niki kula badhe kirim ora ana duit.
ya Allah niki lantaran karomahipun Mbah Khudori. Kula utang kanggo nyangoni anak teng pondok, muga-muga cepet nyarutang. Berkah karomahe Mbah Khudori, muga-muga usahane kula lancar, bocah lek ngaji tenanan. Insyaallah lek nyarutang dados cepet mergo napa diijazahi. Tapi nek putane ora mondok, utang arep ijazah karo sapa? Putane mboten mondok bingung, mula kae napa berkahe santri niku adalah termasuk supportnya dari orang tua. Jangan sampai kita orang tua hari ini hanya gara-gara koreng karo gudeg jenengan milih pesantren mung asal-asalan. Hari ini teng Ta'limul Muta'allim dijelaske berulang kali, kita orang tua punya hak prerogatif untuk menentukan anak kita mau mondok di mana, kiainya, pengasuhnya, duriae sinten. Itu hak orang tua tanglet. Karena nun sewu pak, nek meriksani berita saat ini, ya Allah, ndak ada tempat yang aman buat anak kita. Sampai ada namanya rumah tahfidz, yayasan panti asuhan, tapi di dalamnya isine nun sewu pelaku pelecehan, bahkan predator anak-anak yang ternyata ketika anak kecil saja sudah di nun sewu jadi korban pelecehan, maka besar kemungkinan besok gedene korban iki bisa jadi pelaku, Pak. Oh, nek meriksani berita, Masya Allah luar biasa. Mungsa gede ngelus dodo. Tapi kenapa kok nek teng pondok salaf tidak mungkin terjadi hal demikian? Ya karena kita niki nderek para guru, nderek berkahe para masyayikh pramilo. Ketika putrane badhe mondok pesantren, orang tua berhak milih mau dititipkan ke sekolah mana. Tanglet gurune kagungan ijazah lulusan pesantren pundi niku hake tiyang sepuh. Maka alhamdulillah nun sewu kula dinten menika mboten badhe ceramah dangu-dangu, wong wau sampun saking akhiral kiram Rama Kyai Haji Yakub Mubarok. Kula namung nderek-nderek ngalah barokah ten mriki saking karomipun panjenenganipun Mbah Krawit, saged nderek ngaos kalian sedaya dzuriyah lan panjenengan sedaya wonten mriki. Alhamdulillah. 1:30. Kula niki jujur nek Kamis Jumat niku libur wayahe istirahat mboten nonton jadwal. Niki kan karena Pak Fuad niku CS karo moro sepuhku. Langki Pak Bowo, Pak Fuad niku CS karo moro sepuhku. Lah kula jenenge anak mantu. Nek pun diparingi amanah mandat kali mau sepuh nggih, nggih sendika dawuh, sendika dawuh. Lho nek ora sendika dawuh pecat repot, Pak. Mula kula nggih, namung nggih mawon. Akhire kula namung matur senajan Pak Bowo, Pak Fuad niku CS moro sepuhe kula menawi badhe nimbali dalem senajan Jumat kula nembe wangsul saking Palembang nggih, tetep utusane Pak Bowo, Pak Fuad tindak teng gubu kula kangge netepaken jadwal. Tetep ada aturane leres prosedur. Kok ana DP-ne, ana DP-ne. Cokan jujur njenengan. Mboten, sing penting niku masalah penetapan wekdale kersane mboten cambruh kalih ingkang lintu. Alhamdulillah kula niki sowan mboten wonten niatan ceramah, tapi silaturahim kalian sedaya warga masyarakat Krawitan, khususipun keluarga besar Bapak Bowo Fuad wonten ing kene Kecamatan Candiroto. Pramila sepindah malih Pak Bowo, Pak Fuad nyun iti pangestinipun panjenengan kanting lembahaken manah, ngandhapasaraken manah, saestu nyuwun barokah doa panjenengan. Mudah-mudahan Pak Bowo, Pak Fuad saged dados pemimpin ingkang adil, bupati ingkang jujur, dijauhkan dari sifat yang zalim, saged hasil nginjing lancar barokah jadi bupati ingkang beto manfaat maslahat, lan saged majuaken Kabupaten Temanggung. Amin Allahumma. Tepuk tangan sepindah malih kangge Pak Bowo, Pak Fuad. Kami nderek titip nasib, titip awak kalian Pak Bowo kali Pak Fuad, mugi-mugi saestu saged beto kemakmuran. Allahumma
Sama ke doa pun imami kalian Bapak Kiai dalam beten mantun mimpin doa Pak Bo, Pak Fuad, sumangga sak mangke nyuwun ngalap barokah kalian sedaya para masyayikh saking kalingkang kaping sepindah. Pak Haji Heri Wibowo matur mbanun sanget, Pak Haji Fuad matur mbanun sanget, sampun nimbali dalam silaturahim, sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan ugi kondur kanthi lujeng widodo, lir ing kali saking sambi kala menapa saged pinanggi malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.